Selamat menyaksikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa kafa. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, para habaib, wabil khusus sahibul ma'had, ugi rawuh sedulur kawula Mbah Sofyan alias Mbah Jambrong, saha sedaya para alim, para sepuh pinisepuh ingkang estu kawula takdim, para pejabat ingkang sampun kersa rawuh dalam semua tingkatannya yang saya hormati, segenap panitia pengajian dalam rangka akhirussanah Pondok Pesantren Salafiyah Babul Ulum yang saya banggakan, sahabat Ansor Banser, kaum muslimin wal muslimat, wabil khusus pembawa wedang yang saya cintai. Untuk apa artinya degan kalau nggak ada kopi? Beli timun di pasar Minggu. Hai orang Madiun, I love you. Bapak Ibu, saudara-saudara sekalian yang saya muliakan, seringkali kita melihat orang lain dalam banyak hal, baik soal pangkat, jabatan, rizki, bahkan soal jodoh. Senantiasa kita pandang dengan kacamata iri, dengki, hasud, dan lain sebagainya. Inilah awal mula kenapa kehidupan itu tidak bisa bahagia. Kenapa? Karena seringkali kita membanding-bandingkan hidup kita dengan orang lain. Saya sering mengatakan, bisa jadi kehidupan kita sebenarnya jauh lebih indah dibandingkan orang lain. Persoalannya adalah kita lebih sering melihat orang lain dibandingkan melihat keadaan kita sendiri. Bapak Ibu, nyuwun sewu, strategi bisa dikopi, tapi rezeki nggak bisa dipaste. Sama-sama kamu nyantri di Pondok Salafiyah Babul Ulum, ngajinya sama, kelasnya sama, gurunya sama, kiainya sama. Begitu keluar pesantren hasilnya akan berbeda. Apa yang membedakan? Ini yang pengen saya sampaikan kepada para santri dan wali santri. Bapak Ibu, orang tua itu kewajibannya mondokke anak. Anak kewajibannya belajar, guru kewajibannya mengajar. Soal besok anakmu jadi apa, itu bukan tanggung jawabnya orang tua. Bukan tanggung jawabnya guru, apalagi bebannya anak. Yang menjadi soal adalah ketika anak sudah keluar dari pondok pesantren, nganggur, belum bekerja. Biasanya yang mulai cerewet siapa? Ibunya. Itu kalau di Jogja. Kalau di Madiun, fa insya Allah lebih parah. Begitu anak keluar dari pesantren, nganggur, gak punya pekerjaan, ibu mulai ngombyang. Le, kowe iki cilik tak gedhekke, goblok tak pinterke, sekolah nganti perguruan tinggi, kok rampung mondok kowe nganggur, gek kapan kowe bales budi karo wong tuamu? Itu kalau anaknya saya pasti tak bales. Napa jenengan kok njaluk balas budi kalih kula? Wong kula mbiyen yo ora njaluk dilairke. Wong mbiyen jenengan gawe karo bapak, aku yo ora ngrasake kepenak. Sing kepenak nggih jenengan dhewe karo bapak. Kula nginceng mawon boten kok. Kenapa Anda minta balas budi? Inilah kemudian yang menjadikan orang skeptis, ragu terhadap institusi pesantren. Makanya yang pertama apa? Carilah circle yang baik. Circle ini bahasa Madiun apa? Lingkungan, situasi, kondisi yang baik. Kenapa? Kalau kondisinya nggak baik, situasinya nggak baik, situasi. Kalau situasinya nggak baik menjadi situasi. Makanya kalau kok situasinya panas, kok kipas anginnya nggak datang, ya situasi. Sing satset masih. Kiai ini ya dipikir no masih. Maka circle yang baik itu menjadi penting. Dikatakan la tashab man la yunhiduka haluhu wala yadulluka 'alallahi maqalu. Jangan berteman, jangan bersahabat dengan orang yang tidak membuat kamu menjadi terengginas, menjadi rajin. Wala yadulluka 'alallahi maqaluhu, dan yang tidak menunjukkan ucapan-ucapannya kepada ucapan-ucapan yang menjadikan kamu mengingat Allah. Maka nyuwun sewu, bersahabat itu menjadi penting. Masih ingat quote-nya Gus Miftah yang viral tentang sahabat? Apa bedanya teman, pacar, dan sahabat? Teman adalah 1000 orang yang datang di saat kamu senang. Kalau baru senang, semua orang ngakunya teman. Siapa itu pacar? Satu orang yang membuat kamu melupakan 1000 orang. Lak wis seneng kabeh dilalekke. Tai kucing rasa. Yang kita cari bukan teman, bukan pacar, tetapi yang kita cari sahabat. Siapa dia sahabat? Satu orang yang tetap bertahan di saat 1001 orang meninggalkan Anda. Maka ingat, satu orang sahabat yang memahami air matamu itu lebih baik daripada 1000 orang yang hanya menemanimu dengan senyumanmu. Koncone ku lak seneng teko, lak susah lunga. Wonge ya teko iki. Ya melu guyu. Jilbabe ya pink. Kae lho, wis tuwa jilbabe pink. Menjijikkan. Nah, Lingkungan terbaik menurut saya sampai hari ini adalah pondok pesantren. Saya ulangi, kalau kita mencari circle terbaik, mencari lingkungan terbaik, mencari tempat terbaik adalah pondok pesantren. Itulah kenapa ada hadis yang menjadi alasan saya mengatakan pondok pesantren itu tempat terbaik. Idza marartum biriyadil jannah farta'u, kata Nabi. Kalau kamu melintasi lewat di taman surga, singgahlah. Para sahabat mikir, "Nabi, ini masih di dunia. Apa yang dimaksud taman surga? Wa ma hiya riyadul jannah?" Faqala, maka Rasulullah berkata, khilaqu dzikri wa majalisul ilmi. Yang namanya taman surga di dunia itu adalah majelis zikir dan majelis ilmu. Kalau ngomong majelis zikir dan majelis ilmu, yang istiqomah ada zikirnya, yang istiqomah ada ilmunya, pondok pesantren. Makanya santri wajib kalau malam pasti bangun, kiainya tidur. Ya nggak mungkin, Bu, kiainya tidur. Kenapa kiai itu terhormat? Karena zikirnya lebih banyak daripada kita. Kenapa kiai itu terhormat? Karena baca Qurannya lebih banyak dibandingkan kita, sholawatnya lebih banyak dibandingkan kita. Tempat zikir, tempat ilmu yang paling istiqomah pesantren. Tapi kan istiqomah berat, Gus. Iya, kalau istiqomah pasti berat, karena kalau ringan namanya istirahat. Untuk istiqomah butuh diuji, butuh dicoba. Kok cobaannya banyak, Gus? Iya, kalau cobaan pasti banyak, kalau sedikit namanya cobain. Bagaimana caranya? Dengan sabar, Gus. Sabar enten watese napa mboten, Gus? Mboten enten. Sabar duwe wates, wong sing duwe wates mung Kulon Progo. Wong lah iso sabar, ikhlas. Cirine ikhlas niku pripun? Cirinya ikhlas itu diam. Kenapa? Karena kalau ngomong namanya iklan. Mila santri sing sabar lan ikhlas li. Ikhlas ki apa? Ikhlas itu seperti keset. Maksudnya apa? Diinjak-injak tetap welcome. Saya mumet dasmu. Kok guyumu jelek? Lingkungan inilah yang kemudian harus kita jaga keberlangsungannya. Jangan skeptis dengan pesantren, jangan ragu dengan pesantren. Toh sudah terbukti alumni pesantren bisa menjadi apapun. Alumni pesantren bisa tinggal dimanapun. Alumni pesantren sudah berdaya guna dimanapun dalam keadaan apapun. Pesantren. Coba Anda lihat, Anda mau cari apa santri yang bisa menjadi apa? Komplit di Indonesia. Santri bisa menjadi presiden, Gus Dur. Santri bisa menjadi wakil presiden, Kiai Ma'ruf. Santri jadi gubernur, Bu Khofifah. Santri wakil gubernur, Gus Yasin. Apa meneh? Santri jadi menteri, Gus Halim. Santri jadi kiai viral. Om suka. Gak ada yang mustahil bagi Allah. Maka kemudian apa? Untuk mendapatkan derajat itu butuh apa yang namanya belajar. Maka kemudian ada makalah yang mengatakan kun aliman au muta'alliman au mustami'an au muhibban wala takun khamisan. Jadilah orang alim. Napa beda, Gus? Wong alim karo mboten ngalim beda. Saya mau tanya Bapak Ibu, kalau ada orang goblok sholat, orang ngalim tidur, kira-kira mohon maaf, yang digoda setan goblok sholat atau ngalim yang tidur? Ngalim tidur. Kenapa? Orang ngalim yang tidur digoda setan supaya nggak bangun membenarkan sholatnya orang goblok. Orang goblok yang sholat gak usah diganggu. Kenapa gak usah diganggu? Sudah salah. Buktinya apa? Demo adan, sholat di atas mobil, rukuknya 2 kali. Jangan-jangan besok orang itu kalau mati sholat jenazahnya pakai sujud. Petok kok. Maka kalau ada orang alim tidur diganggu sama setan, jangan sampai dia bangun membenarkan sholatnya orang goblok. Itulah kenapa dikatakan kul hal yastawil ladina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun. Apakah sama orang yang alim dengan orang yang tidak alim? Beda. Makanya saya sering mengatakan kepada mbak-mbaknya apa? Ayu mergo ilmu kuwi luwih sahdu tinimbang ayu mergo gincu. Gue rasa mikir, orang nyandak utekmu langsung jadi status. Tapi kalau lihat kamu, saya jadi ingat buka puasa. Biasanya orang mengatakan apa? Berbukalah dengan yang manis. Kalau ini tidak, berbukalah dengan yang jelek. Kenapa? Kalau semua berbuka dengan yang manis, yang jelek buka sama siapa? Ya. Ya men cangkem-cangkemku dhewe. Beda orang yang alim dengan yang tidak alim. Makanya coba, kenapa kemudian dalam istilah cewek itu ada istilah inner beauty? Karena ada kalanya bocah wayu tapi pekok. Ditakoni orang nyambung. Dek, dari mana? Dari belakang. Mau kemana? Mau ke depan. Rumahnya di mana? Nggak tak bawa. Goblok, goblok. Maka ketoke prajengane wayu kesinge ayu, nggak ada kontennya, nggak ada isinya. Ditakoni belas orang nyambung. Tapi ada kalanya cewek wajahnya biasa-biasa saja, tapi pinter, diajak ngomong nyambung. Itu jauh lebih menyenangkan. Mila nduk ngaji yo, ora mung raimu sing mok dandani. Kita fokus kepada fisik, lupa kepada isi otak. Bu, Bu, yang suka bohong itu laki-laki apa perempuan? Wong lanang, sing gaweane ngapusi wong lanang apa wong wedok? Saya tidak membela laki-laki, karena saya juga tidak suka dengan laki-laki. Sama kemarin saya ditanya sama orang, Gus Miftah suka polisi? Enggak, sukanya polwan. Lah polisi lanang nih, polwan. Hati-hati, banyak kalimat jebakan. Di bulan Sa'ban, bulan Suro, bulan apa ini? Ruah, biasanya orang apa, Bu? Ziarah kubur, ndongake wong mati. Ada dua amalan yang diharamkan di bulan Sa'ban ini. Dosa wong ziarah di kubur. Dosa. Orang ziarah kok dikubur, dosa. Yang kedua, dosa mendoakan orang mati. Wong kok didongake mati ora kena. Mila dongake Mbah Jamrong panjang umur. Dadi wong sak donya mati Mbah Jamrong urip dhewe. Ayo coba dilihat, sing gaweane ngapusi wong lanang napa wong wedok? Aku kira takon cangkemmu meneng wae. Dilihat dari penampilan, lebih jujur laki-laki apa perempuan? Deloken bocah iki, penampilannya natural. Wajahnya tidak tersentuh make up. Jenggote loro kaya wedhus. Mangkat ngaji ning Babul Ulum cukup pakai baju ansor banser sarungan, orang nganggo wedaan, bisa dia nggak sempakan, bisa natural. Coba dilihat. Bandingkan dengan ibu-ibu yang ada di sini. Apakah wajahmu natural? Raimu wis ngapusi. Rai ketok mulus yo mergo wedaan. Alis ketok apik lukisan. Irung ketok mancung suntian. Solikin. Apa? Silikon. Ya bener solikin. Sing nyuntik silikon jenenge dokter Solikin. Untu ketok rapi kawatan, bendratan. Body ketok dhuwur sandal jinjitan. Susu ketok gede ya ganjelan. Ayo. Kaya ngono gaweane bengak-bengok wong lanang tukang ngapusi, ngapusi iki raimu kuwi lho tak kandhani. Tapi ya ora masalah le. Kenapa perempuan dituntut pinter dandan? Mergo wong lanang iki kelemahane ning mata. Loh, bener tak? Makanya laki-laki kalau menangis yang ditutup matanya. Perempuan kalau menangis yang ditutup aja kasar-kasar to, mosok cangkeme. Cocote. Laki-laki kalau menangis yang ditutup matanya. Kenapa? Karena memang laki-laki kelemahannya di mata. Karena laki-laki kelemahannya di mata, perempuan dituntut untuk pinter make up. Perempuan menangis yang ditutup mulutnya. Mergo kelemahane wong wedok niku teng cangkem. Kopi teko yang ngrasani cie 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 kopine teko. Wedang jahe, kopi. Matur nuwun, Mbak. Kalau dikasih kopi panas langsung diminum. Kenapa? Jangan pernah kamu sesali kopimu dingin. Karena ketika hangat tidak pernah kau hargai. Kancane dipikirno matamu kuwi. Sing mikir panitia mosok sing mikir aku. Mbak-mbak tahu kenapa kopinya pahit? Karena manisnya kamu habiskan. Iya. Saya lebih suka kopi dibandingkan susu. Walaupun kopi hitam warnanya, susu putih warnanya. Karena hitam belum tentu kotor, putih belum tentu suci. Buktinya kain kiswah pembungkus Ka'bah hitam tapi menyenangkan. Kain kafan putih tapi menakutkan. Apa buktinya? Yang hitam lebih menyenangkan daripada yang putih. Jelas. Buktinya tai lalat lebih menyenangkan dibandingkan panu. Ora tekan utekmu, ora tekan. Wis rabi lho. Oh, wis rabi lho, rupa kaya ngene payu. Kowe rong rabi kowe. Mungkin jodoh tidak datang tepat waktu, tapi kamu harus yakin jodoh akan datang di waktu yang tepat. Iya. Putus cinta itu tidak sakit le. Yang sakit sudah putus tapi masih cinta. Saya doakan kamu segera menikah dengan janda anak 15. Loh, kowe lak rabi karo rondo nyenengke le. Jelas. Minimal kalau nikah dengan janda tidak ada malam pertama, adanya malam terusan. Nah. Qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Apa to padha wong sing ngerti karo sing ora ngerti beda. Suguhane lho beda. Kopi degan, awakmu banyu putih. Niki nggih Mbak Jambrong mawon. Saya itu nggak pernah minum kemasan. Saya itu jarang minum soft drink, apalagi soft tech gitu, nggak pernah. Siapa yang mau? Ada yang mau? Mau? Miskin. Nyang kuwi wae. Men jenggotmu nambah loro. Lah jenggote sing apik titik ngono iki lho, malah kaya wedhus rupamu iki. Sallu ala Nabi Muhammad. Beda men beda. Dawe Al-Qur'an mawon beda kok, sing diangkat derajatnya sinten? Ya rafa'illahu ladina amanu minkum waladina utul ilma darajat. Wong sing iman, wong sing di ilmu pengetahuan. Cuman dua itu tok. Beda. Teng mriki enten Mbah Mudin to? Sing gaweane ngurusi wong mati niku sinten? Mbah? Mbah. Hah? Aran napa? Mbah Mudin, Mbah Rois napa Mbah Kaum? Mbah Mudin niku lho. Mbah Mudin dibandingi jenengmu sapa lek umpamane? Jenengmu sapa? Bentang oleh bojo lho. Abbas. Ini juga banyak Mahmud Abbas, mamah muda anak baru satu. Abbas apa jenengmu? Hashim Abbas. Namanya lebih indah dibandingkan wajahnya. Yes, moga-moga bojomu ayu. Rondo. Lerarca rasa ngenyek rondo li. Lebih baik kamu nikah dengan janda tapi membahagiakan daripada nikah dengan perawan kelakuan yang gak karu-karuan tak kandani. Kok neng mburi ki ana cangkeme wong iki sapa to? Oh, kuwi. Rambutmu kaya buntut tikus. Ana Mbah Mudin. Mbah Mudin mriki jenenge sinten? Arwani. Mbah Arwani. Mudin teko dhisik lungguh ngarep. Teko mburi lungguh ngarep. Abbas ora Mudin. Teko dhisik beber klosok. Teko keri jaga sandal. Dum-duman ningkung luwih akeh Mbah Arwani dibandingkan Abbas. Niku titik mawon. Dokter niku lho dianggap pinter. Mulyane ra umum. Abbas teko cekel bathuke. Anget padha karo bokongku. 100.000. Jenengan tumon ngerti dokter tulisannya apik. Kayak cekeran pitik ta kandhane. Urek-urek-urek delosor. Gawe resep urek-urek-urek delosor 100.000. Kenapa? Karena dianggap orang alim. Walaupun mudrat kula dokter niku mboten alim, ora pinter. Buktine napa? Saben wong teko ditakoni. Abbas kowe lara apa? Dokter lara pikir cangkem. Ngomongnya waton bener cah iki. Iki ya ngono lemune kaya ngene. Kowe kok aja lemu-lemu le. Dumah nyekel darbuka lemu. Berdasarkan penelitian dokter, wong lanang sing wetenge gedhe kuwi manuke cilik. Kuwi rasa gede-gede. Kau wedeni ngoten. Ora percaya buktekno. Kuwi dibuka mung kaya pentil tak kandhani. Dokter niku sing pinter mung siji, Bu, Pak. Dokter nopo? Dokter hewan. Ora tau ditakoni langsung disuntik. Ora ana sapi teko takoni, sapi kuwi lara apa? Ya lara pikir kaya Abbas ki mau doktere berat. Nah, maka berusahalah untuk menjadi alim. Lah, ngalim zaman kula mbiyen mondok niku carane loro. Ana produk tarbiyah, ana produk tarqiyah. Kula niki produk tarqiyah. Kanca-kanca kula teng pondok niku produk tarbiyah. Napa bedane tarbiyah karo tarqiyah? Beda. Tarbiyah itu santri yang mengikuti pola kegiatan belajar mengajar di pondok dengan taklim di pondok, tarbiyah. Maka guru sendiri bisa disebut sebagai muallim, mudarris, muadib, murabbi. Kula mbiyen sak kelas, kanca kula 40. Yang 39 produk tarbiyah. Kegiatan dari subuh sampai subuh lagi dikawal dengan guru. Kurikulumnya jelas. Kulo produk tarkiyah. Sing liya ngaji, kula ning kandang. Kiai kula mulang, kula mboten ngaji, gaweke wedang. Maka jangan pernah menghina sing nyuguh wedang ngoten iki. Kiai kula mulang, kula kon ngisi jeding. Santri-santri ngaji kitab Bidayatul Hidayah kula kelingan, ay Muraqil Ubudiyah. Kiai kula nerangke, man izdada ilman walam yazdad hudan lam yazdad minallahi illa bu'dan. Kula ngrungokke ning mburi lawang. Kiai kula dawuh, kowe kono ning jeding ngisi jedingi dikebaki. Oh nggih, Kiai. Kanca kula lalaran alfiyah, lirrafi wan nasbi wa jarrin nasolah ka'arif bina fa innana nilnal minah. Kula kon mulih, Pak. Kowe kono ning kandang jikuk pitik nimpal telek. Bengi kanca-kanca kula sing 40 niki ngaji kitab hikam, arih nafsaka minat tadbir. Kula ngrungokke, kowe kono nyiapke makan malamnya kiai. Proses yang saya alami di pesantren niku beda kali kanca-kanca kula. Tapi inilah hebatnya tabarukan produk tarkiyah. Begitu selesai saya mau berangkat ke Jogja, kiai kula ngomong, aku ridho dengan apa yang kamu lakukan. Kowe kono budalo ning Yogya, sesuk wancine iso ngaji, mesti kowe iso ngaji. Akhirnya kula mangkat teng Yogya tahun 99. Mangkat. Dan Bapak Ibu tahu, dari 40 santri yang sekelas dengan saya, yang jadi kiai hanya saya tok. Liyane ora dadi. Perbedaannya di mana? Inilah yang membedakan. Wong ngalim kuwi tak kandhani. Wong ngalim kuwi penting, tapi orang jamin. Qala Gusmi Kiai Hamim Jazuli. Kula niku mboten ngalim, tapi Mbah Dem Kaliwungu Kendal ngendikan ngeten. Qalilum minal yaqin khairum min kasirim minal ilmi wal amal. Saya pengen memotivasi anak-anak santri sing dianggap goblok, sing dianggap ora iso. Aku mbiyen dianggap ora iso. Tapi saya nggak pernah berhenti untuk belajar long life education minal mahdi ilal lahdi. Begitu kula dicaci maki, dibully, dihujat, dihina gara-gara saya ceramah di gereja bulan puasa tahun kemarin. Kelingan? Miftah kafir. Ora popo, sahadat meneh. Dipanggil sama beliau Maulana Habib Lutfi bin Yahya Pekalongan. Nak, kamu ke rumah sahur sama abah. Saya berangkat ke Pekalongan jam 4 pagi masih sampai Tegal. Saya akhirnya sahur di Tegal sampai dalamnya abah jam 5 pagi. Saya masuk kamar beliau, sholat di situ. Habib Lutfi sedang wirid. Niki jarang diceritake. Habib Lutfi itu kalau wirid jam 5 pagi sampai jam 10. Kulla yaum. Wirid niku atusan. Satu wirid bisa 1000 butir. Jam 5 sampai jam 10 pagi. Tak delokke mawon. Tahu saya hadir habis sholat, beliau perso berhenti sebentar. Kula matur, Bah, abah itu kan dosanya sudah nggak banyak. Surga, surga. Jamaahnya segitu banyak mendoakan semuanya. Kenapa kok abah masih wirid segini banyaknya? Apa jawaban guru kita Habib Lutfi? Le, abahmu ki mursid. Saya punya tanggung jawab untuk nomboi, untuk membayar wiridnya jamaah yang kurang. Jadi kalau jamaah itu kurang wiridnya, yang nambah siapa? Habib Lutfi. Jam 5 sampai jam 10 pagi. Bendinten mah, sampingnya ada Mamah Salmah. Saya tanya sama Mamah, abah kayak gini tiap hari mah? Bendino li, ra kena diganggu jam 5 sampai jam 10 pagi. Habis itu beliau istirahat, jam 1 bangun nemoni tamu. Bendino, mila lumrah yen Habib Lutfi niku mulya wiride beda kok jajal awakmu mat kolam cing, komat teko salam plencing. Komat mangkat, Rampung sholat, tangannya diangkat, dongane singkat, "Ya Allah, kau tahu yang ku mau, amin." Inilah ya beda lah. Dongane Mbah Jamrong, "Allahumma," lantas jalan, amin. Wis. Saya dinasihati sama beliau, "Le, Abah memantau kamu." Dawuh, "Bah, ora usah cilik ati awakmu dibujat, dibully, dihina. Abah ki, Le, ceramah ning gereja biasa." Habib Lutfi. Kula guyoni, "Lah nggih lho, Bah. Kalau kita ceramah di gereja bukan acara sembahyangan, tapi peresmian gereja. Kulo ceramah wawasan kebangsaan. Masuk tempat ibadah agama orang lain dianggap kafir. Berarti orang Jawa ini banyak yang kafir, Bah." Lah kepiye, Le? Karena rata-rata orang Jawa masuk Candi Prambanan dan Candi Borobudur. Kan gak asik banget bayar di kafir-kafir. Habib Lutfi mengatakan apa? "Lanjutkan, Abahmu ridho." Langsung saya jawab, "Nggih, Bah, sendika dawuh." Begitu saya pulang mau saya candablek, Abah mau wirid melih. Oh, oleh ngerampungke sampai jam 10. Kula matur napa? "Monggo, Mbah, dilanjutke, kula mangwakili, wong kula ora tau wirid." Dikuwoplak nganggo serbane Abah. We ya. Malam hari raya kedua Idul Fitri ini, niku awal Ramadan kula, pertengahan Ramadan kula sowan Abah Lutfi. Malam Idul Fitri, hari kedua, bukan malam Idul Fitri, malam kedua Syawal. Hari keduanya kula sowan teng Sragen, teng ini Abah Sarip. Kedua saya sowan Mbah Dim Kendal. Begitu saya datang, Gus Alam ngerangkul kula, mbrebes mili. "Lah napa, Gus, kok jenengan nangis?" "Wau dalu niku Abah bar nyeritake jenengan, kirim Fatihah kagem jenengan, Gus. Kok mak bedunduk jenengan dugi mriki." Mak bedunduk iki bahasa Jawane halus napa ya? Mak bedundukipun. Eh? Ujuk-ujuk itu apa bahasa halus? Ujuk-ujuk itu bahasa kasar, bahasa halusnya apa? Ujuk-ujukipun. Makanya yang belakangnya pun tuh biasanya halus, termasuk handphone. Kan ya angel ya, kayak kowe lungguh ning kono ora nganggo kloso. Bahasa Jawane napa? Little body, silite gatel klebon wedi. Apa bahasa Indonesiane? Nah, enggak ada. Kok keroken cangkemmu, keroken iki lho. Yo ora kok keroken. Pertanyaannya, kenapa Mbah Dim ngirimi Fatihah kula? Saya tanya sama Mbah Gus Alam. Wau dalu niku Abah nyeritake jenengan tentang ceramah di gereja. Dawuhe Abah pripun, Gus? Saya tanya sama Gus Alam, putrane Mbah Dim. "Abah ridho, Gus. Abah niku seneng banget kalian jenengan." 1 tahun sebelumnya kula ditelepon kali Gus Alam. "Gus, napa kula pareng telepon?" "Nggih, Gus," kula ditelepon. Gus Alam nangis setahun sebelumnya. "Wonten dawuh, Gus, Abah Dim sudah sakit 2 minggu, nggak kerso di opname di rumah sakit, nggak kerso dahar, sudah 2 minggu nggak dahar sama sekali, panasnya 40 derajat. Wonten dawuh napa kagem kula, Gus? Jenengan mang tindak mriki." "Oh siap, tapi kula pengen ngertos napa hubungannya kali kula?" "Ibu wau dawuh, Abah niku ben dinten nonton YouTube jenengan, mirsani YouTube jenengan. Sapa ngerti jenengan tindak mriki, Mbah Dim sehat." Tanpa pikir panjang, kula budal teng Kendal sowan Abah Dim. Begitu kula bidal, matur kali Gus Alam, diaturke Abah kula sowan. Gus Alam matur kali Mbah Dim, sudah 2 minggu nggak keluar kamar karena panasnya luar biasa. "Bah, Gus Miftah badhe sowan." "Miftah sapa?" "Miftah YouTube." Apa respon Mbah Dim? Ganti baju dari kamar keluar ke ruang tamu, ngenteni kula. Saya datang, Mbah Dim niku Mbah Jamrong, mun dirubung kali tiang sekawan. Suku kanan, suku kiri dipegang, pundak kanan, pundak kiri, dan tangannya dipegang 4 orang. Kula sungkem nangis, oh, panas pol. Sudah 2 minggu nggak mau di rumah sakit, nggak kerso dahar. Kula melu mijeti sukune. Datang adzan subuh, adzan maghrib, ndelalah pas kula poso Dawud. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bu Nyai Dim dawuh, "Gus Miftah, monggo buka riyin." Saya matur sama Abah Dim, "Saya mau buka, syaratnya setunggal, simbah kedah ngunjuk nopo dahar." Apa dawuh Mbah Dim? "Aku pengen ngombe degan kaya Gus Miftah. Monggo diombe, Gus." Oke. Okay. Ya kan kabeh kudu nganggo wasilah toh. Tak langsung kan aku nggak enak. "Piye, Gus, enak?" "Nggih, ulangi lagi." Oke. Okay. "Sunahe ping 3, Gus." Oke. Okay. Ora tegel aku. Akhirnya Mbah Dim niku ngunjuk degan. Saya buka puasa disuguh es buah. Subhanallah, Mbah Dim ngersake dahar es buah, ngunjuk es buah. Jam 7 saya sholat maghrib jamak ngisa, saya keluar ke ruang tamu, kula sungkem meneh kali Mbah Dim. Yang tadi panasnya 40 derajat turun jadi 36 derajat. Jam 8 Mbah Dim pun mulai ngendikan, setelah 14 hari sama sekali mboten ngendikan. Nyeritake perjalanan dan kisah Mbah Dim ngaji kitab Ihya kepada Mbah Kiai Fadholi Senori. Lah sing kiai-kiai sepuh ngerti niki Mbah Fadholi Senori sinten. Merangkai satu kalimat niku diulangi sampai 10 kali. Jadi ngendikan ngeten, kula kelingan niku, kula kalian nyekeli sukune. Zaman biyen aku ngaji Ihya ngene Mbah Fadholi Senori. Kalimat niku Kiai diulangi sampai peng 10 untuk merangkai kembali memori-memori beliau. Lah Mbah Dim niku nyuwun sewu, ceritane Gus Salah. Umpama enten keluargane mindah channel YouTube Gus Miftah diganti Gus Baha. Mbah Dim ngendikan napa? "Aja diganti. Lah kaya Gus Baha aku wis iso." Delok sing kentir wae. Mila kula kadang-kadang niku isin, Mbah. Kula niku kadang-kadang kepikiran nek kula pas ngaji ning YouTube pas misuh dipirsani Mbah Dim. Kan aku jadi malu. Tapi persoalannya lah kula mboten misuh niku kula malah diarep-arep. Contoh, kula ngaji haule Mbah Wahab Hasbullah teng Tambak Beras. Kali Pak Jokowi, kali Pak Kiai Said, kali Pak Kiai Mustamar Marzuki, kali Bupati, Gubernur komplit Kiai Hasib dan seluruh duriannya Mbah Wahab Hasbullah. Pak Jokowi sambutan 5 menit, Pak Said ngaji 10 menit, Kiai Mustamar 15 menit, Kiai Mustafa Akil 10 menit, Miftah 40 menit. Kula rampung ngaji, ngempet ora bakal misuh, ora bakal ngomong saru, ora bakal kasar. Rampung ngaji didugeni kali Kiai Hasib, pengasuh Tambak Beras. "Gus, aku gelo karo awakmu." "Lah napa, Kiai? Kula salah napa?" "Ngaji 40 menit kok belas ora misuh ki kepiye?" Kudune misuh. Kula batin, jancuk aku ngono. Batin. Artinya apa? Kula niku misuh mboten mergo karep. Mergo nuruti karepmu tak kandhani. Sami wingi kula bar akhirus sana wonten Pondok Darul Ulum Peterongan Jombang. 1,5 jam kula ngaji, Kiai. Belas ora misuh, rampung dionek-onekke kula. "Diamput kok sampean ra misuh iki kepiye?" Lah kepiye iki aku? Jadi umpama kula niku ngaji ra misuh blas iki ya iso. Tapi pasti kamu bertanya-tanya. Gus Miftah kesambet apa ya? Diruyah matamu ki wong. Kiai diruyah iki lho. Sangel angel. Cangkemmu ora mletre no masih. Lah, Mbah Dim niku pas malam hari mate kae kula Gus Salam cerita. "Gus, Abah niku wau dalu nyeritake hikayat wonten kitab Ihya. Zaman Mesir dilanda kemarau panjang, ada 27 ulama yang dianggap suci dan baik, semuanya berdoa, tapi doanya nggak dikabulkan oleh Allah. Sholat istisqa tetap nggak turun hujan, sampai ada satu ulama yang dianggap gila, junun, akhirnya dia berdoa. Begitu sing edan niki dianggap edan niki ndonga, malah turun air hujan. Lah, Mbah Dim niku ngendikan, gegek iki sing dianggap edan iki Gus Miftah. Mila kalau wingi pas kula rame karo Khalid Basalamah mengenai wayang, kelingan nggih? Berita teng media niku napa? Wikipedia Gus Miftah dirubah, orang gila dari Sleman. Kula nesu ora? Kula posting teng Instagram, sing komentar 17.000. Ora mungkin nak Mbah Jambrong dikomentari 17.000. Wong followernya mung 2.000. 27.000 caci maki, hinaan, bully. Gus Miftah lara hati? Tidak. Kenapa? Komentarnya tidak pernah saya baca. Kalau dianggap edan, Wikipedia Gus Miftah berubah, orang gila dari Sleman. Lah, kok berita niki padha karo sing diadi ngendikake Mbah Dim, nyeritake hikayat wonten kitab Ihya. Yang pengen saya sampaikan kepada para santri ini apa? Wow, kula sampun ngutip satu syair dari Nadhom Alfiyah, lirraf'i wan nasbi wajarinna solah ka'rif bina fa inna nilnal minah. Fokus kepada nadhom pertama. Ngopo kok kula niku teguh pendirian? Mbah Jambrong mungkin mengikuti perjalanan hidup saya. Itulah alasan kenapa kalau disuruh milih lari atau jalan, saya milih olahraga jalan. Kenapa? Karena hidup itu tentang perjalanan, bukan tentang pelarian. Asululi. Masuk Gusti kok masuk Pak Eko matamu Miftah. Pak Eko. Oh, yang ngenteni kok. Aku sesuk mlebu surga sing awal Banser. Neng ya kuwi Banser ki tugasnya survei lokasi. Jadi sebelum kiai mlebu surga, surgane disurvei karo Banser. Surgane siap, kiai ini mlebu, Bansere metu meneh. Sing penting kan wis melu lumayan. Aku iso mlebu surga, Abbas dan kawan-kawan hadroh semuanya melu mlebu surga. Neng ya kuwi, ning surga aku kelon karo bidadari, awakmu hadrowan tok. Keteplak ketepluk keteplak ketepluk keteplak. Apa meneh sing lemu manuke cilik ya. Berasa mancing-mancing aku, bro. Jam malam. Kalau diamati, saat ini lah didelok tenanan perjalanan dari seseorang. Mila kuwi mau kembali ke awal, ojo ngiri karo wong. Rezeki, strategi bisa dikopi, rezeki bisa dipaste. Kamu nggak usah ngiri. Kenapa? Kita hidup di atas bumi yang sama, tetapi di atas takdir yang berbeda. Orang nyanda utekmu bahas, orang nyanda. Ngantuk obas wae. HP ini cross dolanan HP wae. HP iki ngene iki, sombong amat. Tahun 2018 kula viral ngaji lokalisasi dan klub malam. Ngopeni begenggek Ikhfa Syafawi. Begenggek klub malam ngopeni purel, perempuan rela diusel-usel. Tahun 2018. Mila kalau ingin Mbah, 2 bulan yang lalu saya dapat penghargaan 3, salah satunya apa? Dai yang paling konsisten pengajian di klub malam dan lokalisasi 22 tahun ngaji bersama para begenggek. Tapi demi Allah, kula lak ngaji karo mbak-mbak begenggek, urung tahu kula nyebut mbak-mbak begenggek, urung tahu. Mbak-mbak lonte, urung tahu. Kan ya mungkin aku ngaji mbak-mbak begenggek rahimakumullah, nah mungkin. Ora. Urung tahu. Paling mbak-mbak yang saya hormati karena saya menjaga privasi mereka. 22 tahun. Yang kedua Mbah, saya dapat penghargaan dari Leprit, Lembaga Prestasi Indonesia dan Dunia, lelang blangkon termahal di dunia. Muktamar NU di Lampung, saya nyumbang blangkon satu. Saya lelang, laku berapa? Saya bikin blangkon 90.000, terjual 900 juta. Sumbang kening NU. Blangkone 900 juta, piye sarungi? Apa meneh isine? Malah murah matamu. Sing nomor telu, kula dapat penghargaan dari Leprit, selebriti yang paling banyak wajahnya tergambar di bokong truk. 250 truk, itu pun masih tiap hari bertambah. Ini kula dikirimi 3 gambar Gus Miftah di bokong truk. Yang paling menyedihkan satu, mobil tangki sedot WC. Sedot WC kok yo gambarku aku. Kayak ngono kuwi kata-katane iki gak asik. Silitmu adalah rezekiku. Ah, niki baru kiriman terakhir tadi Pak Sari. Tiap hari. Pertanyaannya, kenapa kok sopir-sopir truk niku mau gambar wajah saya di bokong truk mereka? Karena dianggap quote-quote yang saya sampaikan mewakili perasaan rakyat Indonesia. Contoh umpamanya, dulu manakib tahlil berjanji Isra Mi'raj di bid'ah-bid'ahke, di sesat-sesatke, muncul gambar truk, gambare Gus Miftah, kuwute napa? Cukup rokib dan atid yang menilai amalku, cangkemmu ra usah melu melu. 2018 rampung aman. Kula diundang pengajian teng Eropa, keliling beberapa negara di Belanda, Italia, Swiss, Belgia. Mulih 2019 bulan Juni tanggal 21 viral meneh. Apa? Deddy Corbuzier masuk Islam di masjidnya Gus Miftah. Botak versus gondrong. Kenal kula 8 bulan, Dedi itu sudah belajar Islam 15 tahun, nggak pernah klik. Kenal Gus Miftah 8 bulan, klik. Saya kenal pertama kali gara-gara ngaji saya di klub malam viral, diundang di acaranya Dedi di Trans 7, kopi susu. Lah ya kopi lo ya hitam, susu putih to blok. Viral meneh. Mandek. Muncul 2021 bulan poso. Viral meneh. Ngaji ning gereja. Diajar sak modare. Lara ati mboten. Saya mengatakan apa? Allah menciptakan banyak mulut manusia, sementara kita hanya diciptakan oleh Allah 2 tangan. Kamu tidak bisa menutup seluruh mulut manusia, tapi kamu bisa menggunakan kedua tanganmu untuk menutup kedua telingamu. Kowe maca ning kitab ngono kuwi ra ono. Ora ono. Kamu nggak bisa membungkam semua mulut manusia, tapi kamu bisa menutup telingamu dengan kedua tanganmu. Saya katakan apa? Kalau ada orang lain membicarakanmu, itu hanya sampai telingamu. Kalau kamu sakit hati, kamu yang salah. Kenapa? Karena kamulah yang memindahkan kalimat itu dari telingamu ke dalam hatimu. Kita tidak bisa ngatur ombak, tetapi kita bisa belajar berselancar. Kita tidak bisa ngatur omongan orang, tapi kita bisa menghadapi bagaimana omongan orang kepada kita. Santai bae, bro. Los rarewel. Info. Tapi gara-gara niku mbah, ceramah saya ditranslate dalam bahasa Inggris dan akhirnya saya mendapatkan undangan untuk berbicara toleransi. Di mana? Di Amerika, diundang oleh wali kota Los Angeles. Keren no, mletre no. Tapi ya kuwi undangan yang Amerika Los Angeles, wali kotane Los Angeles, hitungannya jelas. Madiun belas. Iya, ini ya dipikir no masih. Nah, kenapa pertanyaannya kok kula seteguh itu? Iki, ndi sing santri, ndi sing santri? Mana santri? Lah iku ra mungkin, iki sontrot iki, tua-tua. Lungguhe ning ngarep nganggo jarik, tungkake selonjor kuwi, walah yu yu. Iki ngaji apa ning pantai? Aku ingin lho kowe ning ngarepku ngene iki lho ngajine, ya Allah. Pewenak sih mbok iki. Rang remangsani tungkake meletek-meletek. Santuy Cin, santuy. Mboten napa-napa Ibu nggih. Sapa ngerti sing mlebu surga cutange tok nggih. Lho lak ngaji teng kitab taklim niku lah salah satu undang-undangnya napa siji, wala yadukul bab, jangan ngetok-ngetok pintu kalau gurunya sudah di dalam. Kemudian yang kedua apa? Jangan memanjangkan kaki di hadapan kiai. Kuwi ana ning taklim. Cengengesan. Iki biyen nom-nomane yu ayu lho. Iki nomane kaya Marsanda. Saiki ya Markaban. Apa Markona. Iki mbokmu mu lemu mbokmu kowe. Oh, mboten. Santri mana santri? Santri mana santri? Ya, oke. Nah. Mudah-mudahan besok suamimu kiai. Amin. Rambutnya gondrong. Amin. Kacamataan. Amin. Nggawa tongkat. Amin. Kowe pengen ta kowe? Kok kurang ajar Abbas badhe malih napa Gus? Kan aku ganteng. Emangnya kamu Bas? Tapi saya nggak akan tertarik dengan para santri. Kalau saya nikah lagi, saya pengen nikah dengan orang Arab. Jadi enak kalau istri saya marah, serasa mendengarkan tartil Quran. Kwek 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 kwek, sadaqallahul adzim. Kula dadi kelingan Gus Dur kiai. Gus Dur niku zaman Orde Baru dibenci oleh pemerintah Orde Baru. Akhirnya Gus Dur rapat ngumpulke kiai-kiai diawasi karo intelijen. Gus Dur ngerti rapatnya diawasi intelijen, akhirnya Gus Dur ngomong, Pak Kiai tolong ngomongnya jangan pakai bahasa Indonesia, pakai bahasa Arab saja. Akhirnya sesama kiai takalum bil lughatil arabiyah. Intelijennya lah mumet, oh ngopo caranya? Tinggal mulih takone karo komandane. Intelijen, apa tadi hasil rapat Gus Dur dan para kiai? Aman komandan. Mereka tidak membahas apapun, mereka hanya saling mendoakan. Padha karo santri pejamaah kula Yogya, ora tau ngaji, ora tau maca Quran, belas ora tau salat, kula ajak umroh. Ngertine bocah niki saben omongan Arab niku donga, mlebu kamar hotel Dala Taibah ngarep hotel Masjid Nabawi, nyetel TV, ana wong ngomong Arab tangane diangkat. Amin, amin, amin. Begitu tak delok, Masya Allah, berita pemerkosaan. Lirrafi wan nasbi wa jarrin nasola. Domirna adalah satu-satunya domir yang konsisten dengan semua kondisi. Ketemu rofa tetap na, ketemu nasab tetap na, ketemu jar tetap na. Nah, domir mutasil na, domir yang paling konsisten dalam semua kondisi. Arep digathukke rofa, nasab, jar tetep na. Inilah jiwa seorang santri, teguh pendirian. Dieling-eling dawe guru, metu ke pondok pesantren bukan berarti kamu ucul, tapi tanggung jawabmu menjadi lebih besar. Itulah bedanya nak ning pondok karo ning masyarakat. Neng pondok kamu belajar dulu baru diuji. Di masyarakat kamu mendapatkan ujian baru mendapatkan pelajaran. Santri rungokno kupingmu. Tolong santri nanti pulangnya lewat jalan selatan ya, karena perasaanku padamu tidak bisa diutarakan. Maka Maka tetaplah menjadi dhamir muttasil na yang tidak gampang berubah oleh paham-paham baru yang akan kamu temui di masyarakat. Ora kagetan, ora gumunan. Ayo ben cah hadroh ono semangate. Ayo ayo nyanyi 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 nyanyi. Tabuh tabuh. Ayo, semangat semangat. Ayo kerja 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 kerja. Kerja ora mau meneng wae. Sangoni rung. Burung. Bodoh. Ayo ayo selawatan. Sini kecek-kecek sapa iki? Oh, kowe pengamen lampu merah kae ya. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu alaihi. Delok napa? Lagu napa? Eh? Apa? Lagu kelayung-layung? Ana tangis kelayung-layung, tangise rondo atine bingung. Nangis saben bengi turu dewe ra ana sing ngancani. Ditumpaki arang-arang. Lagune rondo. Lah sing numpaki sapa rondo? Eh? Tanggane matamu tanggane. Bosok. Kamu codot ya. Kok kamu celutak sekali sih? Untung kamu jelek. Jadi nggak ada yang mau sama kamu. Irenge banserku iki jan. Tapi lumayan black sweet loh iki. Hilang sweete garek black. Ayo. Lagu apa ya, Mbah? Apa, Mbah? Eh? Napa? Sawangan. Apa matamu kat murung nyawang aku wis kat mau kok. Kowe lunga nalikane adan kae malah mapan turu sakarepmu dhewe. Tabuhi malah ndomblong, malah ngene iki darbukane iki ngopo? Darbuka iki ditabuh ora nggih ganjel weteng. Turja syafa'atuhu likulli haulin minal awali. Hadrohnya berhenti. Jamaah sing banter bareng-bareng. Ya Rabbi bil qasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami wal habibul ladzi turja syafa'atuhu bi kulli haulin minal ahwali. Enggak, sepindah melih seminggu meneh ketemu Ramadan sing khusuk bareng-bareng. Ya Rabbi bil waghfir lana ya wasi'al karami huwal turja syafa'atuhu likulli haulin minal ahwali muqtahami. Sallu ala Nabi Muhammad. Lagumu apa, Bas? Kimcil kepolet. Pancene kowe pabu nuruti simbokmu jare yen ra ninja rento dicinta apa kaya ngene rupane wong kere. Yes, Abbas dongake tigang perkara. Siji, muga-muga Abbas sugih, amin. Loro, muga-muga bojone ayu, amin. Telu, muga-muga Abbas ganteng. Ngimpi, ngimpi. Sing nomor telu ngimpi, Bas. Jodohmu. Timbae, oh. Lah, kondisi rofa, kondisi nasob, kondisi jer itu tidak hanya berlaku ketika kita masih di pesantren. Sesuk begitu kita dadi mutakharijin dari Babul Ulum, ana kalane ana sing dadi wong sugih, amin. Pengusaha minyak goreng, alumni Babul Ulum. Minyak apa? Jeger, jelantah gereh. Wes ora masalah, minyak larang ra urusan, sing penting iso tuku. Ora iso tuku, menterine ganti, repot men. Lah aku dadi presiden, Mbah Jambrong tak angkat dadi menteri iki. Menteri urusan UK. Dadi lah minyak gorenge larang, menterine parani karo UK. Indonesia ini rada aneh kok. Muncul Covid varian Alpha, langka masker. Muncul Delta, langka oksigen. Muncul Omikron, langka minyak goreng. Kenapa Omikron kok langka minyak goreng? Karena varian Omikron adalah varian ibu-ibu, Omikron. Sing doyan minyak goreng ibu-ibu. Sesuk muncul meneh jarine varian Delta berkawin dengan Omikron. Kula takoni wartawan, pripun Gus? Dongake mawon, muga-muga sakinah mawaddah warahmah. Tapi saya meyakini perkawinan Delta dan Omikron akan menghasilkan bukan Delta Kron tapi Delkon, delete kontak. Insya Allah Covid minggat, amin. Lah kula ra gelo kepiye? Undangan kementerian, undangan kejaksaan, macem-macem terancam batal gara-gara ono himbauan dari istana tidak boleh menggelar buka puasa untuk para pejabat. Lah kula ya mesake sing panti-panti asuhan mun kadung kula kontak, ayo le sesuk melu buka puasa ketemu menteri, moro-moro dibatalke gara-gara edaran. Salah buka puasa iki nang ngendi? GP Mandalika sing nonton wong puluhan ewu entuk, masa buka puasa ra entuk? Apa aku kudu ngundang Rara Pawangudan? Lah basa ngene-ngene Mbah Jambrong luwih iso. Ngene-ngene barang. Sakniki sak geden-gedene buka puasa pejabat iki teko wong pira to dibandingi Mandalika. Kok dadak nganggo aturan mudik nganggo booster barang. Suwe-suwe ya Tony Boster, waton muni ndobose banter. Loh, kita itu harus taat dengan pemerintah kok. Wajib wis to. Tapi mbok ya pemerintah ki sing mutu lho. Balapan sing nonton wong sakmono mbane bebas ra umum. Weng. Orang nganggo booster entuk nonton. Mulai ketemu mbokne dhewe nganggo booster barang. Sing penting vaksin komplit lah ya wis to. Nggih mboten, Bu? Mila nggih nyuwun sewu. Musim ngoten iki yang diturunkan tuh bukan suara toa. Tapi yang diturunkan harga minyak goreng tak kandhani. Rasa tepuk tangan, apa arti tepuk tangan tanpa saweran? Tapi santai mawon Bu, lah ibu-ibu merasa hidupnya susah, belajarlah dari penyanyi dangdut. Penyanyi dangdut adalah makhluk yang spesial, mampu bertahan hidup walaupun hanya dengan menggunakan organ tunggal. Kowe cangkeme sapa kemu? Kok wong lanang kabeh kok ana swara wedok iki ngendi kemu? Oh alah kae toh, alah alah yuyu kemayune. Aku nggak mungkin naksir sama kamu. Kan kamu udah tua. Aku bisa mati duluan dong. Karena aku bisa keracunan. Racet toh. Alah ngene barang ngopo? Sesuk niku metu saka pondok ana santri sing derajate kaya rofa, luhur. Amin. Dhuwur posisine. Tapi ingat, senajan kowe dadi wong luhur, tetap teguh pendirian. Ora kemudian lari karo sangkan paraning dumadi. Ora lali karo alumnine, ora lali karo kiyaine, ora lali karo gurune. Kan kadang-kadang lak wis kondang, lali karo gurune. Sugih, lali karo alumnine. Orang rumangsani mbiyen ning pondok mangane karak. Kula niku mbiyen ning pondok, Bu. Kok krungu nggo kresek, rusak rusak rusak. Wah, langsung gedhog. Wah, mangan. Ternyata buang sampah. Kalau kondisinya rofa, luhur, tinggi, tetap dadi wong tawadhu. Makanya serangan-serangan teng kula niku luar biasa, Mbak. Gus Miftah melupakan orang tuanya, menelantarkan orang tuanya. Please deh, begenggek tak openi kok. Wong tua tak lelek, ada-ada saja. Nduk tak kandhani. Ora ana mulyane anak tanpa tirakate wong tua, betul? Wong tua tirakat mawon anak rong tentu mulya, apa meneh wong tua ora gelem tirakat. Mila mbahe teng mriki lungguh tungkake slonjor nggih diniati tirakat kelawan nungkaki kiyaine tak kandhani. Kan apa-apa niatku tirakat, kan aku asam urat, ibu asam urat nggih. Makin kondur pados gula batu niki resep saking Mbah Jamrong. Lah ana wong kena asam urat ditambani nganggo gula batu. Carane pripun? Gulane diwenehke aseme, watune nggih nutuki urate nggih. Insyaallah remuk dengkulmu yuk. Ora ana mulyane anak tanpa tirakate wong tua, wong tua tirakat mawon anak urung mesti mulya. Nggih mboten? Ora ana kiai tanpa ngaji, wong sing bendina ngaji wae urung mesti dadi kiai. Ora ana wong sugih tanpa kerja, wong sing kerja wae urung mesti sugih. Ora ana wong pangkat tanpa ragat, wong sing ragat wae urung mesti entuk pangkat. Buktine akeh caleg gagal, stres, kentir, ngetokke duit akeh ora dadi, sing dadi lali. Arepe nyalon sowan kiai Babul Ulum sowane, begitu dadi lali karo Babul Ulum. Suwe-suwe kiai mung dianggep kaya dong salam, mung kaya laos. Napa niku? Lak masak sayur digoleki dhisik dhewe, sayure mateng diguwak dhisik dhewe, kan dancuk. Ana pejabat sing teko ngono kuwi. Ana DPR iki. Ana DPR ora ana. Mungkin ngono kuwi kok ora pemilihan, istilah pemilihan yang nyeradong kabeh raine. Sengit aku. Geting aku. Geting aku ngono. Ora ana pengen nyalone sowan dadi minggat. Ngene iki arep nyalon, wah sak nggon-nggon wit-witan kabeh dipasangi gambar caleg. Mila musim pencalekan sing paling stres niku sinten? Setan, demit, jin. Soalnya apa? Tempatnya di pepohonan, dijajah karo gambare caleg tak kandhani. Bahkan setan gumun delok gambare caleg, cangkeme merenges ra mingkem-mingkem. Sing lucu, Mbah. Ning Yogya lho, kuburan temboke diwenehi gambar caleg. Cara mbiyen setan kuburan niku ngedeni sing urip, sakniki sing urip ngedeni setan tak kandhani. Lucu meneh ana caleg gambare foto diwalik ndase ning ngisor, sikile ning dhuwur. Captionnya apa le? Siap jungkir balik untuk rakyat. Ndelalah ora dadi. Sapa sing maling panci kae? Bu, Bu, anake ditirakati. Anake ning pondok Babul Ulum difatihai, khususon nggih anakku sing mondok teng Babul Ulum Al-Fatihah. Mulih solawati. Anake ning pondok, aku niat solawat ya anakku ning Babul Ulum. Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana. Waghfir lana ma madha. Malaikat ning dhuwur mengok ho a ho. Kula niki produk Fatihah, produk selawate mbok kula. Ben kula susah. Kaya wingi Mbah, malam Minggu paing akhir urusan orang puluhan ribu teng pondok. Arep maghrib niku wong tamu wis wong ra karo-karuan. Saking Wonosobo 20 bis, saking Sidoarjo pundi-pundi. Kula niku ajeng ngaji teng kafe, acara kula anyar teng Antv namine Jalan Dakwah Gus Miftah. Dicegat wong 2000 foto-foto tok. Wis arep udan niku. Kula telepon ibu kula, "Bu, apa li? Mengke dalu mujahadah niki meh jawah. Jenengan suwuk mang Fatihah." Saking dalem kula yakin dongane jenengan luwih mandi tinimbang rara ramari-mari aku ngono. Subhanallah Pak. Kula mulai saka kafe jam 7 terang-rang pengajian nganti rampung niku dongane wong tua. Salah satu dakwatin mustajabat, dakwatus shaim, dongane wong poso. Sesuk bulan poso awakmu ndonga sing akeh. Mila Gusti Allah seneng karo cangkeme wong mambu mergo poso. Ngopo wong poso cangkeme mambu? Mergo ora tau diinget. Lah ora diinget jadi blendrang kok padake. Nomor loro, dakwatul madlum, doanya orang terdolimi. Milokat mau Abbas tak dolimi supaya dongane mandi oleh bojo ayu. Amin. Sing nomor telu, dongane orang tua kepada anak. Mila anak mondok wong tua ndongake anakku sing pondok Babul Ulum Al-Fatihah. Keren. Padha bapak-bapak, duwe bojo cangkeme cerewet gampang, turu cekel cangkeme. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Muga-muga bojoku cangkeme ra cerewet. Al-Fatihah. Kok di-Fatihahi tetep cerewet, tambahi Yasin sak tahlile. Bojo kula niku Mbah, Pak Kiai, ora iso diwayo. Soale selawate bojo kula niku luwih akeh tinimbang kula. Bojo kula niku nganggo tasbih niku cetik-cetik niku. Lak kula mulih ngaji ngoten iki, tak delok pinten 17.000, 20.000 selawate. Jadi bojo kula niku amalan hariane sing mesti Fatihah ping 1000, selawat minimal ping 15.000 ben dinten. Bojoku tak kelone selawat. Ayo kelon Bun. Nggih, Pak. Allah Allah Muhammad. Allah. Enak Bun. Allah Allah. Bojoku lho. Mula diwayuh ra iso wong selawate menang kono. Napa Gus Miftah karep? Nunggu takdir. Kalau memang ada takdir kan saya tidak bisa melawan takdir. Kalau nggak ada takdir ya saya menciptakan takdir saya sendiri. Ora mungkin ra wong lanang ra wani rong wedok. Mbok kaya Mbah Jambrong iki leh. Ora mungkin lak ning panggung galak ayo sawangan ngono. Ah ning omah ketemu bojone iki. Langsung dilokke karo santrine, macane dadi kucing ngono kuwi kok. Pengalaman pribadi mbahmu kuwi. Aku padake luwih parah tak kandhane. Lho, encen rahasiane wong lanang ngambek kudu bojone galak kok. Deloken wali-waline Allah, ya galak bojone. Rata-rata waline Gusti Allah niku galak bojone. Ana wali sing donek-onekke bojone ben dina gara-gara apa? Wali niku rung kuat bayar mas kawin tak kandhane. Mas kawine utang. Dionek tapi ngalim. Soale napa? Soale bojone galak. Wali ini. Mila nyuwun sewu, kok ana wong Madiun bojone galak, itu dua kemungkinan. Kemungkinan pertama, Anda akan diangkat menjadi walinya Allah. Amin. Kemungkinan kedua, min alamatil stroke. Ketoke positif kuwi ketoke ya. Positif. Wis ana bira, kuncine bojo galak ki apa? C. Salah, bojo galak kuncine tawakal lan sabar ya. Bojo galake jare mati dhewe. Dalam kondisi rofa biasa-biasa mawon. Dadi wong luhur, amin. Tapi kalau kondisimu lagi jer di bawah, kowe kudu sabar. Wong sugih kuwi kudu wiroi, wong nyuwun sewu, wong sugih kuwi kudu zuhud. Kalau kondisi di bawah niku kudu wiroi, menjaga kehormatan diri. Sesuk ki lak alumnine saka Babul Ulum, kowe sesuk digedhene dadi apa? Delok wae, tergantung ridhone gurumu marang awakmu. Mila sing mok golek iki ridhone gurumu, ridho. Aja sekali-kali wani karo gurumu. Ora mungkin dadi kowe. Ora mungkin dadi. Soalnya napa? Jelas. Nggak ada wong-wong ampuh niku sing dikawal karo guru. Contoh Joko Tingkir. Joko Tingkir namung tukang ngarit, Pak, pengembala. Ngopo dadi wong ampuh? Mergo manut karo dawuhe Kanjeng Sunan Kalijaga. Seorang Joko Tingkir kemudian mampu memindahkan kerajaan Demak ke Pajang, menjadi seorang sultan yang hebat, namanya siapa? Sultan Hadiwijoyo. Niku namung tukang ngarit, tapi manut karo guru. Dadi ini rojo gede. Kudune lah pengen dadi hitung-hitungan Aryo Penangsang. Niku trah biru, tapi ra dadi raja. Soalnya napa? Ora manut dikandani karo Kanjeng Sunan Kudus. Lah, lucune wong saiki, nyuwun sewu, calon pejabat utawa pejabat kuwi ra gelem ziarah Sunan Kudus, soalnya mengatakan Sunan Kudus gagal ngandani Aryo Penangsang. Itulah miturut kula salah. Ora kok Sunan Kudus sing gagal, tapi Aryo Penangsang sing ora manut. Kan saniki pejabat ora wani, Pak, ziarah teng Sunan Kudus. Deloken, Mbah, ora ana pejabat utawa calon pejabat sing gelem ziarah teng Sunan Kudus. Rumangsane apa? Sunan Kudus dianggap gagal membimbing Aryo Penangsang. Lak bahasa kula mboten gurune sing gagal, tapi muridé sing celutak. Dadi lah murid kuwi gagal, aja nyalahke gurumu. Lah, guruku mbiyen ra tenanan kok, sing ra tenanan raimu. Kula niki ra seneng matematika, tapi guru matematika ben salat tetep kula Fatihah, nggih guruku matematika Al-Fatihah. Biyen zaman kula ujian aliyah, ujian akhir nasional, sing dibagi biasanya soalnya apa lembar jawabannya dhisik? Lembar jawabannya. Soal urung dibagi, lembar jawaban wis rampung tak isi. Waton urek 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 urek, tak Fatihah, tak solawati. Tapi nyuwun sewu, jenengan pirsa, kula lulusan aliyah, nem kula, nilai evaluasi murni kula teng Lampung setinggi seprovinsi Lampung. Be, ora tau sinau, mung Fatihah. Neng rasa mau contoh bosok utekmu. Aku melu Gus Miftah Fatihah wae, Fatihahmu beda karo Fatihahku, tak kandhani. Fatihah iki ampuh li. Ana kopi panas, mau bacake Fatihah kaping 1000 langsung adem. Kuwi Fatihah. Mila kula pesen, ibu-ibu, men anake oleh derajat rofa, derajat sing luhur. Jenengan Fatihah selawati. Sing kathah. Nggih, Bu, nggih. Wong biyen niku iso mulya mergo tirakate wong tuwa. Bedane bocah sakniki, wong tuwa sakniki kan wong tuwa biyen napa? Wong biyen niku gaweane nandur, ora ngarep-ngarep ngunduh. Wong sakniki gaweane ngunduh, ora gelem nandur. Sing gaweane ngunduh ora gelem nandur iki ana telu. Siji maling, loro pemborong, telu codot. Mila awakmu gelem ngunduh ora gelem nandur, berarti kelasmu kaya codot. Wong biyen niku gaweane nandur kayu jati, ra ngarep-ngarep ngetok kayu jati. Mila tinggalane jati gede-gede. Mediun, Blora niku lak kondang biyen, joglo apik-apik. Tinggalane mbah-mbah biyen. Antik regane larang. Kula bar ditawani joglo regane 3 miliar. Mergo nyuwun sewu, kayu jati ini lawasan. 3 miliar. Wong biyen gaweane nandur wit kelapa, ora ngarep-ngarep ngunduh degan. Oh, beda karo wong sakniki gaweane ngombe degan tapi ra gelem nandur wit kelapa. Sapa? Kok aku? Kan aku disuguh. Nyatane mbiyen, Mbak, yo, sing pertama kali ning panggung njaluk degan sapa? Gus Miftah. Saiki kiai-kiai do melu-melu. Follower. Kula niku tahun 2015 ngaji pertama kali njaluk degan. Biyen niku suguhane teng panggung kiai-kiai biasanya napa? Sprite, soft drink, kadang-kadang napa niku sing dibentuk ndase loro kae, kerating dieng. Niku ra sehat, tak kandhani. Mila ra sehat, degan ki lho sehat. Mila tak ombe. Monggo, Pas, monggo. Ayo benen. Guwing cangkemmu. Nah, dengan kemauan yang teguh setelah menjadi domir, nah niku nyuwun sewu, ayo kita susun dan rancang masa depan kalian. Nggak usah khawatir jadi santri. Ingat, masa depan itu seperti sekumpulan tempe. Artinya apa? Nggak ada yang tahu. Masa depan seperti sekumpulan tempe, nggak ada yang tahu. Maka harus punya mimpi. Bermimpilah dalam hidup, jangan hidup dalam mimpi. Semua orang punya garis tangan, bahkan bagi mereka yang tidak punya tangan, kapan itu garis tangan? Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Bekerja sebaik-baiknya, fokuslah kepada proses, jangan berorientasi kepada hasil, karena Allah memerintahkanmu untuk berproses, tidak mewajibkanmu untuk berhasil. Sing penting maksimal, nduk. Sesuk hasilnya dadi apa urusane Gusti Allah. Sesuk saka Babul Ulum ana kiai-kiai kondang, amin. Oh, mana santri baru ulum mau itu hasanah di istana negara akan disampaikan oleh alumni Babul Ulum sahibul fadilah wal karamah wal maksiyah umpama. Iya toki gitu. Lah Allah wis ngersake, Allahumma lamani alima a'taita wala mu'tiya lima manata. Kulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya. Apa yang nggak mungkin bagi Allah? Allah mampu kok menjadikan orang miskin jadi kaya. Sopo sak labah kere dadi sugih dalam sekejap. Tapi ana sing takon kula wingi ngeten, kula wingi ngaji teng klub malam, ana mbak-mbak purul takon ngeten. Bah, bisa nggak sih Allah itu menjadikan kita kaya tanpa kerja? Entuk sesuatu tanpa bekerja? Iso. Tapi Allah mengajarkan kepada kita untuk berproses. Kenapa? Sesuatu yang dimulai dengan proses itu jauh lebih indah. Ngopo-ngopo baru entuk apa-apa, kuwi luwih apik tinimbang entuk apa-apa tanpa ngopo-ngopo. Contoh, kelon dhisik baru meteng, kuwi luwih nyenengke tanpa kelon moro-moro meteng. Masuk anak di bluetooth kan nggak mungkin. Ngopo-ngopo dhisik baru entuk apa-apa, kuwi luwih indah tinimbang entuk apa-apa tanpa ngopo-ngopo. Contone kelon dhisik baru meteng, kuwi luwih indah daripada ora tau kelon moro-moro meteng. Berarti bojomu diuntal codot. Sapa codote? Iki. Mila adik-adikku santri putri, mbak-mbak wedok, hati-hati karo codot. Lah ana wong seneng karo awakmu, pilihlah satu di antara dua, halalkan atau tinggalkan. Taklukkan hatiku dengan qabiltu, bukan dengan I love you. Jaga mahkotamu, cantiknya wajahmu hanya akan membuat laki-laki menatap, tapi cantiknya akhlakmu akan membuat laki-laki menetap. Wow. Abbas, akan datang satu saat kamu akan dipertemukan dengan orang yang tepat, yang kedatangannya untuk menetap bukan karena nafsu sesaat. Wah. Jogo nduk mahkotamu, cantiknya wajahmu hanya akan menemanimu sampai tanah, tapi cantiknya akhlakmu akan menemanimu sampai jannah. Ngakune muslimah senane mlumah karo ah ah ah. Hati-hati tak kandhani wong wedok, wong lanang kuwi codot. Gus Miftah lanang apa wedok? Lanang. Berarti remuk jum. Bu. Bu. Lah Gusti Allah wis ngersake. Orang biasa jadi raja. Daud perang karo Raja Tolut. Oh, perang karo Raja Jalut. Daud itu namung pasukane si Tolut. Nglawan Raja Jalut sing dolim. Pasukane Jalut luwih akeh tinimbang Tolut. Posisine Daud niku namung tukang ngarit nggo plinteng senjatane. Diuji karo Gusti Allah, arep perang lawan Raja Jalud ketemu kali. Dikandani, lak pengen perang karo Raja Jalud, ojo kakean ngombe, ojo kakean mangan. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katsiratan biidznillah. Akhirnya ngeyel, pasukane Tolut malah ngombe kakean, akhirnya lemes, ra iso mangkat perang. Yang terjadi napa? Sing perang wong didik, termasuk Nabi Dawud. Dawud itu tasih anak-anak. Kelinteng ndase Jalut, mati. Allah ngersake Dawud dadi raja. Lah, Gusti Allah ngersake ngapa? Orang bilang mengatakan begini, Kiai. Sing ngalim oke kok ngapa sing viral Miftah? Ngalim ra jamin viral. Alah, Miftah orang viralnya ngalim, orang ngalimnya viral. Orang masalah, aku orang ngalim ilmuku manfaat daripada kowe ngalim utekmu tapi ra manfaat. Miftah nasabnya ora jelas. Nggak penting nasab, sing penting nasib. Nasab niku penting tapi orang jamin. Nasab tidak berbanding lurus dengan nasib, apalagi dengan nisab. Kulo sesuk ganti sareane Mbah Muhammad Besari dengan Bunyai Muhammad Besari. Kulo tukoke marmer saking Tulungagung 100 juta. Selama ini orang-orang mengatakan Miftah ngaku-ngaku nasabnya Mbah Muhammad Besari. Sing nyekseni Maulana Habib Lutfi. Miftah kuwi keturunan nomor 9 saking Mbah Muhammad Besari. Kulo iso ngurutke, awakmu iso? Ora iso. Aku iso. Aku apa? Mbah kula namanya Nyai Madarum, Nyai Madarum duwe mbah meneh namanya Kiai Ilyas, Kiai Ilyas duwe bapak namanya Mbah Muhammad Besari. Mbah Muhammad Besari duwe bapak namanya Anom Besari, makame teng Caruban. Anom Besari duwe bapak namanya sinten? Abdullah Mursad, makame teng Tukum, Kediri. Abdullah Mursad duwe bapak namanya Raden Demang. Raden Demang duwe bapak namanya Pangeran Demang, Pangeran Demang duwe bapak namanya Ratu Jekulo. Ratu Jekulo duwe bapak namanya Brawijaya V. Mbah Muhammad Besari niku sinten? Mbah Muhammad Besari niku cikal bakale Ponorogo. Mbah Anom Besari duwe anak telu, sing paling gondang Mbah Muhammad Besari. Muhammad Besari duwe anak 9, nomor 7 jenenge Kiai Ilyas. Kiai Ilyas duwe anak telu, Hasan Besari, Nyai Madarum. Lah, kula saking Bu Nyai Madarum. Tapi lah awakmu ngomong, mbahku wong ampuh, kowe kudune isin. Di saat kamu teriak mbahmu ampuh, kowe ora dadi apa-apa. Mending mbahmu biasa-biasa wae tapi kowe iso dadi apa-apa. Sekarang orang mengatakan, ah, mbahku ampuh. Lah, kowe iso ngopo, Dul? Sing ampuh ki mbahmu, dudu raimu. Bener ah? Ora masalah nasab, ora penting, sing penting nasib. Wong-wong niku lan nesu kalih kula mboten masalah beda pendapat, karena beda pendapatan. Mila niki kanca-kanca kiai muda, saya sering ngomong, ngopo Wali Songo gawe masjid Demak bareng-bareng. Niku lak proyeke Kanjeng Sunan Kalijaga. Tak takon kaliyan jenengan tiyang Madiun. Umpama masjid Demak niku dibangun kiyambak kalih Kanjeng Sunan Kalijaga, dadi apa ora? Dadi wali, Bro. Mbah Jambrong won dadi kok. Bangun masjid senajan Senin Kemis. Dadi. Tapi Kanjeng Sunan Kalijaga ngejak semua wali untuk memberikan sumbangsih kepada masjid Demak. Ana sing nggawa cagak, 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 cagak. Tibane Kanjeng Sunan Kalijaga kentekan cagak, gawe tatal dadi cagak. Maka saka tatal. Pesannya apa? Wali Songo niku sing kondang ngalim, kondang sekti, kondang ampuh, apa-apa bareng. Afdhalul amali bil jamaah. Lah, kiai sakniki sing ngalime ra kaya Wali Songo, sing ampuh ora kaya Wali Songo, sing hebate ora kaya Wali Songo, tapi apa-apa karepe dhewe, kabeh wong dianggap musuh, kompetitor, saingan. Apa ora? Kabeh wong saingan. Maka saya bilang, sehebat-hebatnya Superman kalah dengan super team. Superman kuwi goblok. Buktine apa? Awake gede, bajune S. Wong awake gede kok ukuran bajune S, kan goblok. Luweh goblok nganggo sempak ning jaba. Sing paling goblok sapa? Awakmu sing nonton. Ngerti wong goblok ngopo mok tonton. Mbok yo ayo to. Awake dhewe iki masalahe kathah, musuhe Wahabi saya gedhe. Mosok wong NU malah musuhan dhewe dhewe. Sing salah sinten, Kiai? Guru TK. Gara-gara ngajari bocah TK lagu judulnya "Balonku Ada Lima, Rupa-Rupa Warnanya, Hijau, Kuning, Kelabu, Merah Muda dan Biru, meletus balon hijau dor." Pertanyaan saya, ngopo sing bledos balon hijau? Kamangka hijau niku warnane NU. Mila wong NU kon akur angel. Soalnya napa? Balone bledos. Mbok diganti "meletus balon merah", ah apa "meletus balon pink duer", ndasmu njeblok yuk, pink kok kowe. Mbok yo ayo sing kompak. Lah sakniki teng Indonesia niku kudune nyonto tim sepak bola super tim. Malah kiai-kiai ini kata-kata kaya wasit sepak bola. Apa wasit sepak bola li? Wasit sepak bola punya pekerjaannya apa? Lari ke sana kemari mencari kesalahan orang lain. Sing paling kathah meneh napa sakniki, Pak, profesi? Wasit tinju. Ana wong rangkulan dipisah, ana wong antem-anteman dijarke. Mila profesi sing kula senengi namung tukang becak. Kula mbiyen becak 6 bulan. Wong tukang becak niku wong paling sabar sak donya. Nunggu penumpang ra teko, becake tumpaki dhewe. Becak tabrak mobil dia remuk ora nesu. Paling mau nyanyi lagu India, matane matane matane. Mbok yo ayo, kabeh duwe pesantren, saling dukung, jangan menjelekkan. Mbah Jamrong dukung Babul Ulum, kula support Babul Ulum. Ana kiai didongake, ora malah mak goleki salah-salahe. Kowe iki kiai apa tukang petan tumo? Kula wingi wayang Mbah dibantai, kanca-kanca NU yo melu bantai Mbah. Kanca-kanca dalang Nasrani malah ngomong ngeten kali kula, "Gus, Gus, jenengan iki kaya Yesus." Maksudnya napa? Juru selamat. Cangkemmu aku ngono. Dalang-dalang kula belani, Pak. Wayang diharamke kula belani, reog kula belani. Jangan sampai engko reog wis diaku karo Malaysia, awake dhewe baru kelangan. Wayang wis ilang baru kelangan. Kula belani, remuk redam kula, tapi gak masalah. Kula kaya lilin, membakar diri sendiri untuk memberikan penerangan kepada orang lain. Tak pikir guyu iki mau iki. Dadi kiai esuk gedene, amin. Bu. Bu. Anake disupport nggih. Dadi kiai sing apik nggih. Ora ana kiai tanpa ngaji, wong sing bendina ngaji wae urung mesti dadi kiai. Mila lan jenengan ora iso ngalim kudu dadi nomor loro muta'alim, anake lebokke pondok. Anakku ning pondok kula pripun, Gus? Kula mustami ana pengajian mangkat. Amin. Ana kotak infak cemplungi. Tindak kebun binatang delok munyuk sangune 100.000, pengajian delok kiai viral ana kotak infak nyemplungi 1.000. Berarti luwih larang kiai napa munyuk? Munyuk. Jenengan luwih ngajeni kiai napa munyuk? Ayo ngomong munyuk. Gebuk pisan kowe. Ayo. Rantol gelem. Dadi ki ngene nyuk. Kok ngene nyuk. Saben malam Jumat ahli kubur mulih nang omah kanggo njaluk donga wacan Quran najan sak kalimah. Lamun ora dikirimi banjur bali mbrebes mili bali nang kuburan mangku tangan tetangisan. Sholli wa sallim iman ala Ahmad, sholli wa sallim. Belas lagi, oh, ketuplak ketupluk ketuplak ketupluk. Serah nyaman belas aku. Ketoke ganteng bono pekok jan jan. Sing bener oleh ketuplak ketupluk ketuplak ketupluk. Sik sik sik. Miturut jenengan nabuhe penak apa ora? Belas. Plak pluk. Lah wong si tabuh mung iki karo iki wis ngene, kowe ngadeg rene, kowe ngadeg rene, kowe rene rene. Kowe nggo cek-cek rene, rene. Rene nggo cek-cek rene, rene. Iki dicekel, rene rene. Rene rene. Ayo rene maju rene. Rene rene rene. Ayo. Kowe ngecek-ngecek sing nyanyi Abbas. Ayo kowe. Ayo ngadeg, ngecek-ngecek. Lah ora penak belas kok. Oh. Ayo Bas. Ayo, Soli, ayo. Ayo kowe ngene-ngene. Saya tak rekamen, aku tak postingin ning Instagramku. Inilah dia solawatan dari mantan pengamen lampu merah. Ayo Bas, ayo Bas. Abbas, ayo rasa matabui. Woi, ngecek-ngecek, ayo ngecek-ngecek. Iman ala Ahmad, salli wa sallim daiman ala Ahmad wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada. Bayangno lah aku selawatan musiknya mung kaya ngono kuwi dadi aku. Lah luwara atiku. Geting aku. Lu kok kono nang ngadeg wae kowe. Sengit aku. Aku pujian belas ra kepenak iki lho. Wis meneng-meneng rasa mau tabu wae. Selawatan mbok-mbok kene wae. Ya Bu nggih. Geting aku. Tak bayaran elek kok. Seragame banser apik. Wetenge gedhe. Manuke mung kaya pentil. Kowe iki gek magicom kowe. Dijawab sing banter. Kami cinta tanah air. Tanganmu meneng, cangkemmu bengok. Tangannya rasa nabuh. Kami cinta tanah air Indonesia. Kami bangga jadi bangsa Indonesia. NKRI akan selalu kami jaga demi kejayaan bangsa Indonesia. Sholli wa sallim daiman ala Ahmad. Sholli wal ali wal ashabi mang wal ali sallu ala Nabi Muhammad. Sampun jam setunggal, rencananya sampai jam 1, tapi mergo hadroe elek aku mandek kan, aku capek. Insya Allah pengajian akan berlangsung sampai jam 4 pagi dengan melihat YouTube di rumah masing-masing. Men bu nggih, menawa men kesel. Besok nonton mawon. Nah, saya ada beberapa acara di TV, teng TV kali teng JTV, teng JTV sahur bareng Gus Miftah kali Kultum bareng Gus Miftah. Kali teng ANTV enten acara Jalan Dakwah Gus Miftah. Kowe aja ngomong promosi cangkemmu. Saiki wong NU ki kurang promosi, kurang TV, kurang media. Ana kiye ning media malah cangkemmu cerewet. Kowe ki banser tapi ya pekok kat mau kowe iki tak kandhani. Kekalahan kita orang NU niku nyuwun sewu kalah di media. Ana wong NU dikandani soal media malah cangkeme bengok promosi. Kowe mulih ra iso ngaceng deloke kowe ya. Tidak semua kiai NU niku kata sing ngalim, tapi persoalannya adalah belum bisa masuk ke dunia media. Nggih mboten? Lah, itu harus kita imbangi. Kalau enggak, anak-anak muda kita akan direkrut oleh orang-orang Wahabi. Follower kita di media sosial, kiai-kiai NU sing followernya oke iki ra oke. Mung piro? Itu pun tidak efektif. Sementara kelompok Wahabi begitu luar biasa menjajah orang NU. Coba kalau anak-anak Banser, Ansor, semuanya berlomba-lomba untuk ngedek dakwah kita di media sosial. Ingat, dakwah itu bukan profesi, tapi apapun profesinya harus berdakwah. Sing di follow kiai-kiai NU, Mbah Jambrong, Gus Baha, Kiai Anwar Zahid, kowe sing mau follow malah Gisel. Kalau saya justru memberikan semangat kepada semuanya, ayo li, tenanan dakwah di media sosial, tarung sama orang-orang Wahabi. Wani Gus, wani. Tapi ingatlah, wani aja wedi-wedi, lak wedi aja wani, wani. Ngono malah cangkeme bremesi. Delok tenan aku lak dongake mulih ra iso ngaceng kowe delok. Dadi sesuk-esuk ngene iki. Saatnya kita dakwah bil medsos. Ya li ya. Muga-muga followermu akeh kabeh, sok iki 2 juta, 2 juta, 4 juta. Mbah Jambrong sok followernya 10 juta. Follower alam gaib. Ala hadini al-Fatihah. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ja'alna wa auladana wa talamidana ya Allah min ahli ilmi wa ahli al-Qur'an, min ahli dzikri war riyadhah, min ahli al-ibadati wa ahli al-khair, wa la taj'alna wa iyyahu min ahli syarri wad dhair. Innaka. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa subscribe ya.